Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsyadana ila ta'atihi wa jazarna an ma'siyatihi. Asyhadu an la ilaha illallah iqraran biwahdaniyatihi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah i'tirafan bi nubuwwatihi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, jabat pemerintah, Bapak Ibu warga Desa Selodono, Kecamatan Ringinrejo, yang mulia Bapak Kepala Desa Selodono beserta jajarannya, Babinsa, Babin Kamtibmas, segenap pejabat Muspika Kecamatan Ringinrejo, konco-konco panitia, konco-konco banser, grup sholawat, pengurus takmir musola, pengurus NU dalam segala tingkatan, pengurus muslimat dalam segala tingkatan, sedaya kemawon ingkang hadir, ingkang kula hormati malam hari ini. Kita sareng hadir niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faedah maslahah hasanah, beto kesainan fitin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk untuk ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita, nuntun kita, bimbing kita, paring toladan datang kita, supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Nampi amanah kapurih sowan wonten menika majelis derek-derek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan dalu menika Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu krungu suarane diesel. Kurang cedek lek mundele diesel kuwi. Di pengajian iki diesele kudu adoh. Iki sing hadir sakmene kae masyaallah. Kok yo ndele diesel kok yo ning kono iki. Dari Bu anter Pak nggih. Anitiane kula ngaji keberbeken diesel ya lagi ning Selodono iki. Deh, sumpah tenan aku mbendina ngaji. Tapi lagi iki nek diesel kok cedek karo panggung lho. Masya Allah, saiki wis gak enek diesel iki wis gak enek suarane lho Pak. Ngene iki aku ngomongi ya ora penak lho. Kono sing diomongi ya batin. Padha nyambut gaene kok kenyih men lho. Mergo kono ki ya nyambut gawe ngono lho. Kene iki ya rene iki ya dadi aku ya ora penak, tapi mbok ya kok ya cuwedhek men lho. Ya pokok sing wadoh dadi mboten sampai pendengaran jenengan tuh terganggu karo suara diesel ngoten. Ngene iki cara diesel dipateni sone ora ya mati. Iya. Wis volumene sone banterno Kang. Iki sone rak mene kae dibantere ditambahi. Wis kok tambah gunah tuh suara diesel iki. Masyaallah. Pak Lurah ingkang pundi? Wah. Walah. Sok-sok golek anu sing diesele adoh Pak Lurah iki. Walah nggih tumbas jajan sing gak patek krungu kae lho, masyaallah. Lho kok panggah krungu to diesele? Iya. Kuwi kok sing ngrekam lak isine duduk suarane Pak Lukman, isine suarane kita. Iki sing di diesel yo batin, peh kok diterusne to ya. Para hadirin, kalau kita bicara Isra Mi'raj, yang ada di benak kula karo panjenengan adalah turune perintah salat.
Ananging wonten Al-Qur'an Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajne itu tidak ada hubungannya kalian salat. Redaksi Al-Qur'an dawuh Allah Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajne niku linuriyahu min ayatina. Kanjeng Nabi ditimbali Allah niku Kanjeng Nabi didudui kebesarane Allah. Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajne niku didudui langit 1 2 3 4, didudui swarga neraka, didudui Sidratul Muntaha. Nyapa to Kanjeng Nabi di Isra ne didudui kebesarane Allah, mergo Kanjeng Nabi susah ning donya. Jadi susah terus karo Allah ditimbali, karo Allah dihibur, karo Allah penake dijak rekreasi. Di gambaran Isra Mi'raj di gambaran lek jenengan susah niku kongkon rekre. No yu, dadi lek sampean susahin sampean ning segara. Lho nggih ndelok kebesarane Allah. Ya Allah, kok enek segara sakmene mbani, gek banyune golek ning ndi? Desele kok rodok suda suarane. Mening iki jare. Lho apa dipikul ning ndi ngono kae mau? Yo, jan tukang sole jan cerdas. Lho ilang lho Pak Lurah. Ya Allah. Ya lumayan, alhamdulillah. Nyolot hilang ya yu ya. Alhamdulillah ya Allah kok ya rakyat mau. Jenengan pas Pak Lurah pidato wae ya keganggu kali des lho. Ya Allah, Pak Lurah rawani negur wargane. Tenan. Loh. Nyolot adoh ya. Masyaallah jan. Pinter tenan. Jadi manusa ki gambarane lek susah iki kon ndelok kebesarane Allah. Sampeyan iki lek susah ning segara yu, ning pantai, ning laut. Terus delok kebesarane Allah, ya Allah banyu sakmene iki golek nang ndi? Terus banyu segara njajal dilaten, ya Allah kok asin iki uyahe golek nang ndi? Nggih, terus sampean munggah gunung. Jadi pancen Kanjeng Nabi niku susah terus karo Allah dihibur. Niku asale Isra Mi'raj. Lah nyapa Kanjeng Nabi kok susah? Siji mergo ditinggal Pak Lie, ditinggal pamani. Namine Abu Thalib. Walah mek ditinggal pamane kok Kanjeng Nabi susah. Mergo pamane Kanjeng Nabi itu istimewa. Pamane Kanjeng Nabi namine Abu Thalib niku karo Kanjeng Nabi ya Allah sayangi gatine tresnane ngalahne nang putrane dhewe. Dadi pamane Kanjeng Nabi iki karo Kanjeng Nabi sawayang. Beda karo pamane sampeyan yo. Orang wis ora tau nyangoni. Bodho ngono iki ra mara ya seneni, mara ya ora di. Ini pamane wong Siradana. Mula pamane mati iki ya nek nyah. Lek Kanjeng Nabi susah mergo pamane iki masyaallah. Ketika Rasulullah itu memperjuangkan Islam, wong Quraisy iki gak enek sing wani ganggu, Pak. Sehingga dikatakan perjuangan Kanjeng Nabi itu berjalan mulus ketika itu. Karena wong kafir gak wani ganggu Kanjeng Nabi, gak wani menginjeng Nabi. Karena apa? Ada sosok manusia terhormat pamane sing jenenge Abu Thalib. Mula sampai wong Quraisy niku jegek. Wong kafir Quraisy niku jegek lho, Muhammad kok suwi-suwi pengikute akeh. Kok manusa akeh sing mlebu Islam. Sehingga para pebisnis berhala niku susah. Lah iki lek diatur ngene iki lek kudu dodol berhala ya ora payu. Ora payu. Jane wong-wong Quraisy niku wong kafir Quraisy jane menerima apa yang disampaikan Rasulullah Pak Lurah. Tapi karena urusane karo berhala ki bisnis. Iki lek aku melu Muhammad bisnisku hancur. Mereka akhirnya mempertahankan. Piambre Muhammad iki gak memperjuangkan Islam. Piambre Muhammad gak ngelok-ngelokne berhala, gak ngelok-ngelokne Uzalata. Kanjeng Nabi bolak-balik aja nyembah berhala, nyembah Allah. Akhirnya para konglomerat ya susah tenan. Mula manusia ki lek wis kena urusan ekonomi wah susah tenan, Pak. Ini jane faktor ekonomi, Pak.
Wong kula teng maos teng sejarah niku jane wong kafir Quraisy ya hatinya itu sebetulnya condong datang apa yang dibawa Rasulullah, tapi ki urusane karo ekonomi ki lho. Mula manusa ki lek wis kena urusan ekonomi pah. Mula Luqman Al-Hakim pesen datang putrane, ya bunayya istaghni bil kasbil halal anil faqri. Ya anak-anakku tenan kowe dadi wong sugih dengan cara yang halal. Mergo kowe kok wis kena coba ekonomi peh. Luqman Al-Hakim dawuhne wong lek wis kena kecoba ekonomi Pak akan mendapatkan 3 musibah. Siji, wa dha'fu fi dinihi, agamane rapuh. Wong iki lek wis kecoba ekonomi ora patek kenal agama, ora patek kenal halal haram. Wis to mbok kiai ritek. Nek nek duwe kok dadi bendahara musala entek kok duit musala iki. Lho nggih pancen manusa lek kecoba ekonomi tenan iku dawuh Luqman Al-Hakim. Lek wis kecoba ekonomi rapuh, halal haram wis ora patek. Lah awake dhewe tas seru geger-geger iki dawuh Mbah Yai Said Akil Sirat ka perkara duit to. Perkara tambang to. Iku bolak-balik Mbah Yai Said Akil Sirat balikno le tambang sing kon ngelola NU iki. Lho urusan iki lek wis kena duit. Nak delok kiai, nak delok santri. Nyami uki, nyami mawon, cilit babi dientup. Wis tenan. Wong enek alumni pesantren ya kiai bisnis wedhus iki. Amen rugi ngono ya mbasa rugi duwite ra entekne ya lek pitung wedhus ya lecet kok. Ya tenan Pak, tenan wis to, sampeyan ditenono. Mula sugih iki penting. Mula sugih penting. Kula ajeng rabi untuk wong Blitar, kula kan wong Jember. Karo Kiai Jampes dipeseni Luqman arep rabi nggih. Siji pesenku tata ekonomi. Kaget Pak jenenge santri arep rabi kok kon nata ekonomi mesti sing sregep ngaji. Gek mondok 7 tahun ning Jampes. Loh, ngoten Yai. Lho, kowe lek ekonomimu rapuh, sembarangmu rapuh, perjuanganmu rapuh, agamamu rapuh, keluargamu ya rapuh. Ya Allah. Wis ora usah petentang-petenteng ngetokne alumni pesantren, ora usah titik-titik dalil, ora usah titik-titik sarungan, nyambut gawe. Kowe golek pancen wong iso ngaji, wayahe ketok diketokne karo Allah. Masya Allah. Akhirnya kula dadi wong Blitar ya Allah. Wis ora mikir perjuangan agama, nyambut gawe Brambang gak berhasil, pindah ning bakulan pakaian gak berhasil. Pindah ning bakul pedah motor gak berhasil, akhirnya bakul ndok, bakul beras kurang berhasil, akhirnya terakhir bakul jagung berhasil boleh dikatakan Pak. Kalau kon ngimami tahlil moh, kon khutbah Jum'ah moh, merganya apa? Nata ekonomi. Sampai uang kabeh nyemantani biuh alumni pesantren kok kedunyan. Lah wong-wong budal jamaah aku budal kirim jagung kok. Loh tenanan niku. Dikritik kula habis-habisan, mereka ndak ngerti lah aku ki santri ki gondelane gurune, didhawuhi gurune kon ngene manut Pak. Akhirnya kula 10 tahun bisnis jagung boleh dikatakan berhasil. Tenan dawuh kiai kula, kowe engko lek wayahe konangan iso ngaji, konangan ketok. Akhirnya nek acara walimah manten kiai ini mboten rawuh, akhirnya kula dipeksaken ngaji Pak. Kula jane wis emah. Akhirnya kula ngaji diluk sing ngrungokne batine alah ndelok bakul jagung kok ya iso ngaji. Lah niku terus konangan, Pak. Padahal kula tukang ngaji ki tukang ceramah awit teng pondok Jampes. Akhirnya diundang tonggo sebelah, desa sebelah, kecamatan sebelah, kabupaten sebelah, provinsi sebelah. Kula nembe king Jawa Tengah, nembe king Lampung, nembe king Batam, nembe king Kalimantan. Akhirnya kula kondang dadi tukang ngaji, akhirnya bakul jagung tak lereni. Lah nyapa lah tibane kok penak ngaji karo bakul jagung aku. Lah bakul jagung dadak kepotong kuli kok ngene iki engko bathine utuh kok. Maklare ra tak wehi menyuk men lho. Tenan. Lho tapi nyambut gawe lho lek ngono pancen nata ekonomi niku penting, ngoten lho. Mula sampean roh data pemerintah. Lho nggih. Teng Indonesia niku wong rabi ki setahun 2 juta wong. Jadi sedina ki 5.500 wong. Dari 500
Dari 2 juta orang yang menikah, itu sing pegatan setahun niku 350.000 wong. 350.000 pasangan. Ini angka terbesar se-Asia Pasifik, Pak. Jadi wong pegatan yang Indonesia ki se-Asia Pasifik niku paling gede. Mula juara pegatan se-Asia Pasifik niku kena Indonesia. Mula maki bal-balan kalah, tinju kalah, bulu tangkis kalah, ndak masalah. Awake dhewe jek duwe juara. Juara pegatan. Oke. Lah uniknya dari 350.000 orang yang bercerai, uniknya Bu, itu 70% itu istri menggugat cerai datang suami. Terus jenengan iki lek tindak teng pengadilan agama, enek wong 10 pegatan. Niku sing 7, sing wedok njaluk pegat kene sing lanang, sing 3, sing lanang sir megat sing wedok. Jadi teng Indonesia ki sing tukang njaluk pegat ki blok kene iki lho. Lho wonge kudungan-kudungan iki. Tenan. Engko wakal. Akhirnya diteliti karo pemerintah, karo pengadilan agama, apa penyebab perceraian tertinggi di Indonesia? Niku kalih. Lah yang pertama ternyata faktor bener dawuh kiai kula. Jadi ternyata Indonesia iki akeh wong pegatan mergo faktor ekonomi. Mula sing tukang njaluk pegat rata-rata wong wedok. Wong wedok niku piantun sing mboten siap kecoba ekonomi. Wong wedok iki lek rumah tangga lek rabi omah-omah, lek kecoba ekonomi gak kuat, Pak. Awake dhewe iki kok rumah tangga melarat kuat, make cah-cah sing gak kuat. Mergo make cah-cah gak siap melarat, siape? Lah nyapa mergo wong wedok niku isinan. Lek kecoba ekonomi gak kuat, omah lek elek isin, motor elek isin lho. Gulu gak dikalungi isin lho. Nggih wong wedok isinan. Mula keteko ning pengajian iki wong lanang sakmene kae sitok ora enek sing nggawa tas. Kuwi kabeh nggawa tas. Terus muk ngame apa? Kuwi nggawa tas nek engko enek turan jajan kok adahi ta. Dadi wong wedok iki metu kok omah nggawa tas kuwi mergo isin diarani melarat. Karepe lek nggawa tas ben wong Sukodono, Selodana, kuwi nyono lek kuwi isine duit, padahal balsem. Mergo wong wedok iki isinan, Pak. Lho wong wedok iki isinan. Lho. Wong lanang karo wong wedok iki lek macak lak suwan wong wedok. Wong wedok iki lek metu ka omah ora menarik isin, Mak. Wong wedok iki metu ka omah kudu tampilane menarik. Jilbaban iso 15 menit. Kok ngarep tarik mburi, kok mburi ngiwa-ngiwa nengen, akhirnya dikai bros. BH ini so 15 menit. Loh nggih. Loh, isinan wong wedok. Loh engko lagi oh ya duwe bojo. Bojoku budal macak, aku budal turu, aku tangi rong mari oleh macaki. Delok macak sak jam ki lho ning kamar, metu teko kamar ning emperan omah cek rong percaya, cek linguk ning kocon. Arep mlebu mobil cek kober spion diungkek. Wis mlebu mobil HP lho cek kocoan. Iya apa ora? Pancen wong wedok ki isinan, Pak. Mula lek kecoba ekonomi ya isin. Mula wong rewang sing bolak-balik ganti klambi lak wong. Rewang seminggu ya ganti ping 7 kene. Seminggu blas ra ganti kaos. Panggah nggih kaos akar dewa. Manjur Kang ngono kuwi. Lho nggih. Pancen wong wedok isinan. Lho. Mula ekonomine rapuh, gampang nuntut kuwi. Mula ning wong sing tukang lunga ning luar negeri lak rata-rata lak wong. Lha nggih mergo wong wedok lek omahe gak padha karo tanggane, montore gak padha, gak duwe sawah, anake ndak tutuk sekolah, isin, Pak. Sementara sing lanang dipecut gak budal-budal. Akhirnya ya tanda tangan aku tak ning Hongkong. Lah nyapa Dik kok dadak ning Hongkong, kapan iso gawe omah? Kapan iso tuku sawah? Kapan anak iso tutuk kuliah? Lah dike budal apa to Dik? Ya Allah wong lanang kok pelit temen. Ya sapi mburi omah keledolen tak gawe sangu. Lek wis aku teko Hongkong sumpah ya tak ijoli wedhus ya. Lho tenan Pak, mula wedok lek coba ekonomi ya isin. Jadi masalah ekonomi itu masalah yang mendasar awit zaman Isra Mi'raj iki wis enek mergo wong kafir ki susah mergo lek aku nampa ajarane Muhammad
lehku bisnis berhala akan ambruk, akan jatuh. Mula nata ekonomi iki penting, terutama awake dhewe dadi wong lanang sing sregep nyambut gawe, Pak. Wong lanang kok mek ngumpulne layangan. Layangane dipanjer mancing. Enek buning selodana ngono kuwi. Wonge ya teka. Wonge ning isor cagak. Lah tenan nyambut gawe iki penting anggitmu tenan. Mergo wong wedok iki lek kecoba ekonomi gak kuat, mergo wong wedok iki isinan. Nggih napa nggih? Mula sampe nek rumah tangga aja arep-arep wong wedok njaluk dhisik isin. Ora enek sing lanang arep ning sawah ditutne, ayo teyah ayo aku celak ndak uwat lho ya. Isin lek wong lanang lek ra diisin, sing wedok nyapu cuwablek bokonge ayo temak nak. Nyapu teyah bapak onyel celak ndak uwat iki lho. Ora eneng wong wedok njaluk isin, paling pol wong wedok mek besang. Dadi ora kelamben terus nduwu aplang ngene. Lah sing lanang ra paham, sumuk to, Dik, sumuk kakekmu kuwi. Dibesangi kok sumuk. Dik tenan. Tenan pancen wong wedok iki gak kuat. Ning jane wong wedok iki lek melarat ya ora kuat. Ning jane wong wedok iki lek sugih ya ora kuat lho yo. Jadi wong rumah tangga kok sing lanang karo sing wedok sugih sing wedok kuwi ya gampang rapuh. Mergo wong wedok iki dawuh wong selodana swarga nunut neraka. Mulyane wong wedok iki kegawa mulyane sing lanang. Sing lanang dadi lurah lho sing wedok iki celuk bu lurah kok. Lho tenan sing lanang dadi camat sing wedok bu camat. Sing lanang kiai sing wedok lho Fatihah rapal celuk bu nyai. Lho pancen mulyane wong wedok iki nunut sing lanang. Tapi lek sing wedok dadi lurah, apa sing lanang celuk Pak Lurah? Ora. Lah nyapa wong wedok gak kuat dinunuti. Sing wedok dadi camat, apa sing lanang celuk Pak Camat? Ora. Sing wedok pinter ngaji, pinter ceramah, apal Quran, kabeh wong nyeluk bunyai, sing lanang ra godak ngaji, apa celuk kiai? Ora, apa gak celuk pekok. Lho, pancen wong wedok iki swarga nunut neraka katut. Wong wedok iki mulyane kegawa sing lanang. Ngono lho. Lek sing lanang sugih, sing wedok katut mulya. Mergo wong wedok kuwi nunut sing lanang. Tapi kok ekonomi sing sugih duit sing wedok, sing lanang ra ndek penggawean, kowe dadi keset, Bro. Dadi wong wedok iki lek sugih ra kuat. Mergo wong wedok iki nunut ning ngene sing lanang. Mula bolak-balik Quran iki lek dawuh ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Sing kudu kuat dadi pemimpin ki wong lanang. Kuwi mergo dasare bima angfaku karena ada kualitas ekonomi. Mula sing kudu pinter golek ekonomi kuwi sing lanang. Mula engko bar pengajian tulung layangamu wek-weken. Oh. Jadi karena akhirnya tenan saking susahe wong Quraisy mergo Kanjeng Nabi menegakkan Islam boleh dikatakan berhasil, akeh wong Quraisy sing masuk Islam, akhirnya penggede kafir Quraisy sowan tengene Abu Thalib. Pak Abu Thalib, nyapa? Mbok ponakmu ki omong ngono, aja gampang ngelek-ngelek berhala, aja gampang ngelek-ngelek sesembahan kita. Ojo gampang ngelek-ngelek agama nenek moyang kita. Muhammad nek sing merjuangne Islam monggo, tapi ojo ngelek-ngelek berhala. Pak Abu Thalib sampe ngomongi lho ponakan sampean kon leren lek memperjuangkan Islam. Pengen apa to Muhammad? Pengen jadi pemimpin, aku siap ngangkat beliau jadi pemimpin. Siap kami dipimpin oleh Muhammad. Pokok kon leren lek memperjuangkan Islam. Pengen jadi wong paling sugih, siap. Tak lumpuk nih wong sak Quraisy sing sugih-sugih, kok ben diwehne Muhammad ben dadi wong sing paling sugih. Apa pengen bojo ayu, siap. Jaluk perawan siap, jaluk rondo siap. Mulai rondo teles, rondo garing sampai rondo kemeripik tak siapi. Wong ngono, nggih Pak Abu Thalib, ya wis tak omongane bocahe. Akhire wong Quraisy wangsul, akhire Jeng Nabi didhawuhi karo pamanile, dalem paman wong Quraisy tas kok kene ngomongi awakmu, ngomongi aku, awakmu kon leren lek memperjuangkan Islam. Kowe pengen apa to? Kowe lek pengen jadi pemimpin, mereka siap mengangkat awakmu jadi pemimpin.
Pengen dadi wong paling sugih siap. Awakmu pengen bojo ayu siap. Apa jawab Rasulullah? Paman, lamun wong Quraisy iso nyekel srengenge dilungne tangan tengen kula. Iso nyekel rembulan dilungne tangan kiwa kula, kok kula kon lereng memperjuangkan Islam. Saya tidak akan mau. Saya akan tetap memperjuangkan Islam. Akhirnya pamane dawuh, wong ngono le nggih paman. Ya wis, lek kuwi pancen dadi tekadmu, aku berada di belakangmu. Jadi Kanjeng Nabi ini berjuang negakne Islam ini gak enek sing wani ganggu, Pak. Karena figur Abu Thalib itu terhormat, disegani di tengah kehidupan masyarakat Quraisy. Lah niku sedo. Basa sedo Kanjeng Nabi iki nuwun sewu wis mulai enek sing ganggu. Artinya peristiwa Isra Mi'raj itu menarik satu kesimpulan. Wis to, wong berjuang iki tibane ra cukup dhewe. Kanjeng Nabi kurang hebat piye, ditinggal pamane iki ya goncang, Pak. Mula leres sing didhawuhne karo panitia penyelenggara, matur nuwun karo kae, matur nuwun karo kae, matur nuwun karo kae. Acara iki ora akan bisa sukses tanpa ada kebersamaan, Pak. Mau disebut nih yu sapa sing nyumbang wedhus, kena digawe akeh koan. Lho nggih. Panitia iki mula lek enek acara iki panitia kudu munggah mengucapkan terima kasih. Mula dadi wong aja gampang petentang-petenteng. Selodono lek ra nek aku. Acara ke lek raku cok enek wong ngono kuwi. Enek apa ora? Kubluke rada miring to wonge. Aja lek raku jangan. Rasulullah itu manusia hebat. Ketika backinge jenenge pamane Abu Thalib sedo, Kanjeng Nabi ya susah tenan, Pak. Yang kedua, setelah Abu Thalib pamane sedo, lah kok nyusul istri tercinta Sayyidah Khadijah. Ketika Sayyidah Khadijah tasik sugeng, pamane sedo, Kanjeng Nabi ki jek enek gondelane. Karena sami, Pak, Sayyidah Khadijah ki yo disungkani nang Quraisy niku. Wong Quraisy sing ganggu nemen-nemen rawani sungkan karo iki lho konglomerat putri. Orang kaya raya di Quraisy, Pak. Gak enek sing wani yoan ganggu. Sayyidah Khadijah ki tenan yu lek mbelani Kanjeng Nabi ya Allah. Hartanya habis, tenaga, pikiran, waktu wis total kangge Kanjeng Nabi. Tenanan lek mbelani sing lanang. Khadijah lho. Sayyidah Khadijah lek mbelani sing lanang tenanan. Khadijah lek mbelani sing lanang tenanan. Mbah lek Khadijah gak roh aku. Mula saking mulyane Sayyidah Khadijah sampai dapat salam dari Allah. Kanjeng Nabi dawuh, "Dik, dalam sampeyan oleh salam kau ngene Allah." Kaget Sayyidah Khadijah langsung jawab, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udud." Tenan. Lha iki sedo pisan. Lho lek ngono ada satu kesimpulan yang kita tarik, sehebat apapun laki-laki nek ditinggal sing wedok oleh nggih napa nggih. Mula Kanjeng Nabi dawuhne almar'atu imadul bilad, wong wedok iki cagake negara, wong wedok iki cagake rumah tangga. Rumah tangga rusak pokok sing wedok Di balik kehebatan Pak Lurah mesti enek Bu Lurah sing nopang Pak Lurah iki lho. Mergo enek cagake, enek cagake kolek Lurah Lodono. Lha tenan Pak Lurah, sampeyan kudu matur nuwun karo bojo. Pancen sing marakne wong lanang rusak iki. Lho Pak Harto iki kurang hebat piye Pak dadi presiden 32 tahun lho. Pak Harto iki jenderal bintang 5, Pak. Sopo gak wedi karo Pak Harto? Mbok ditinggal ibutin, kolek. Pak Harto leren dadi presiden iki ditinggal cagake iki lho. Cagake gak enek, ambruk Pak Harto. Pak Habibie kurang hebat piye? Wong sak alam donya iki sing pinter-pinter tau dilumpukne Pak. Enek wong 10. Salah satune jenenge Profesor Dr. Insinyur B.J. Habibie iki lho, Pak. Presiden setelah Pak Harto ku pinter tenan Pak Habibie iki. Tenan yu, saking pintere Pak Habibie iki tau nggarap soal 10 bijine 11 kok. Lah, itu ora percaya to. Pak Habibie iki Pak Lurah dikai soal 10. Bener kabeh iki nilainya 11. Lah nyapa? Soal 10 ki enek sing salah sitok, gurune lek gawe. Akhirnya dibenerne Bu Guru, soal ini salah.
angkanya jangan gini, ndak ketemu rumusnya. Akhirnya manut soal 10 digarap karo Pak Habibie bener kabeh. Krana benernya soal sing salah kuwi mau, akhirnya ditambahi biji siji, akhirnya soal 10 bijine. Ketika ditinggal Ibu Ainul Habibie cagake oleh tiap hari teng TMP Kalibata Pak, matur teng Allah, berdoa ning Allah, ya Rob, saya rindu Ainun, saya rindu Ainun. Wong lanang tinggal sing wedok kole. Aku ditinggal rewang seminggu endas kayak cepot kok. Lha tenan yu. Lha tak WA muye. Lah piye lho ben arep ngaji ki sembarang ditatakne. Lambi tatakne, sandal tatakne, sembarang ditatakne bareng ngono rewang seminggu ora jan emeng. Lha tenan kula budal ngaji ora ditatakne. Akeh sing keri. Tambah sempak keri ki ya tahu kok. Lha wis ditatakne tatak nggih la ilaha illallah. Woi, anu nek keri oke aku ngono. Lha wis tak wong ya. Pak SBY kurang hebat piye dadi presiden? Pendiri Partai Demokrat. Ditinggal Ibu Ani Yudhoyono, Demokrat meh dicaplok uang, Pak. Loh, tenan mula bener dawuh Kanjeng Nabi, wong wedok kuwi cagak. Yo. Wong wedok kuwi pokok sampean rusuh-rusuh. Mula jadilah istri yang sholihah. Anak-anak yang tidak sholat mergo pengumuman, mergo cagak iki lho ndak salat. Pokok ibuke sholat, anakmu sholat, mergo anak iki gampang melu ibuke. Deloken sing mulih-mulih dhisik kan mergo ngejak anake to ki mau. Lha tenan aku apal, mau pengajian sing gampang mulih sing blok kene kuwi lho. Lah mergo nyapa nggawa anake lek kuwi kan ndak ngomplat kuwi. Itulah sing mulih-mulih wanu anake nggawa anak. Pancen anake gampang kelet nang ibuke. Lek ibuke salat ku anake lak salat. Lah sampean yo anakmu sampean salat, anakmu cilik kok lak ngadeg ngene, sampean melu ngadeg anakmu. Sampean salat lak anakmu marang nyanding. Mbok kon ngalih ya mo, ngalih. Mulai genteni Pak Mo. Ibu salat lho, aku ya salat. Ya tenan, sampean Allahu Akbar, anakmu lak melu wabah. Sampean maca Fatihah anakmu lak mbab. Sampean rukuk-rukuk sampean salam-salam. Mula aja enek wong selodono, terutama cagake ibuke, tiyang rumah tangga aja sampe gak salat. Salat. Rewang barengi maghrib mbok ya mulih buwuh becek bareng aja pas maghrib usume wong. Mula Pak Lurah tulung diumumne ning Selodono. Nek wong mantu pas maghrib dikai tulisan untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat isya, biuh amplop piro sing ngucul ki nggo. Mula sholat, Bu. Anake ora usah dikongkon kudungan, pokok ibuke kudungan nutup aurat, anake ya nutup. Bocah-bocah sing ora nutup aurat iki mergo bendina ki nyawang ibuke ki ya ndak nutup aurat. Kadang iya ruwet anake diteri nang TP ki kudungan lho malah ibuke ngeteri ra kudungan kok. Enek ta? Wonge ya teko ta? Gawe kacamata ta wonge? Aku pengenane muni ngono sing gawe kacamata do dicopoti kabeh. Lho anake brukut ngangge jilbab nutup aurat malah ibuke nggih celana SMS silite metu sithik to. Anak sing SMA silite metu akeh, SMK silite metu kabeh. Ya terus yang dicontohne anak ki apa? Rambutnya dirimbonding, disemir. Ya Allah anake diterne gawe kaos ketat, celana ketat, lek lungguh rodok ndegek anake dipangku nang ngarep. Akhire kaose munggah, celanane mudhun. Katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing arep dicontohne anak ki lho apa? Lho tenan. Sampeyan iki arep melu kegiatan apa melu wae, tapi sadurunge melu menengo lah suwine 5 menit. Mikira dilut teh. Aku lek melu ngono kuwi disawang anak pantes apa ora. Lek sampean yakin ora pantes gak usah melu. Mesakne anake, aja egois. Lek ning Selodono nek karnaval horeg ora usah melu. Lek awakmu joget ning dalan sawang anak ora pantes.
Lho kok ibuke malah ho a ho ngono kuwi disawang anak ra pantes karo handul ning enek apa ora kenapa nyuket mboten enten lurahmu hebat lho tenan Pak sakniki wah nek lurah ra dinyali tenan kalah tenan nggih teng Blitar iki enek kok mboten enten kula mboten purun Yai saya tetap tidak akan mengadakan ini karena apa? Dampaknya ndak baik. Kuwi lurah kudu ngono kuwi. Aku winginane ngaji ning Rembang Kepuh lho. Enten Pak Lurah di Rembang Kepuh. Lurah wedok. Ya kendel, Pak. Tak omong wah sampean hebat Bu Lurah aku. Lho kok mulih aku disangoni to. Lurah padahal wedok Pak kuwi. Rembang Kepuh lho lurah wedok mulih nyangoni. Selodono lanang ora nyangoni lho. Lurah apa ya aku? Lha wong ya wedok kuwi Pak Lurah. Nyangoni. Ngogek kene lurahe ganteng gagah kok. Mek guyang guyu ae. Lha terus genahe piye iki kok? Duh kere. Lha tenan, sampean iki lek melu senam melu wong ya senam kuwi olahraga perintah agama tapi milih gen sing pas gen sing delik aja ning pinggir dalan ya aurate ditutup dadi melu senam ki disawang anak pantes melu senam ning pinggir dalan klambine ketat celanane ketat akhire kodoke ketok meringis budal senami anake muni Bu odokmu etok iki lho odokmu iki lho Bu jenengan kuwi cah mula sampean jadilah istri yang sholihah Kanjeng Nabi ditinggal garwane ya susah mergo cagak ngono lho ora bojomu takon Bu sing ngaji sapa Pak Lukman apa judule enggak ngono sampean tingali wong rumah tangga ki rata-rata lak sing mati dhisik lak sing lanang. Sapa muni ngenes wong sapa iku? Ora wong rumah tangga ki lek sing mati dhisik sing lanang. Itu bentuk kasih sayang Allah, cagake iki enek. Rusa. Wong rumah tangga kok sing mati dhisik sing lanang. Deloken yo kiwa teng omah lak resik, jero omah resik, pawon resik, ruang tamu resik, kamar resik, umbah-umbahan tuntas, kora-koran tuntas. Anake dolan disawang pantes, anake sekolah disawang pantes, baju dimasukkan, baju disetrika. Mergo ibuke cek enek, cagake cek enek. Lah jalek sing mati ibuke dhisik, aduh kiwa tengen omah jembrung. Ruang tamu bleduk, pawon bleduk, wes masyaallah. Jenenge umbah-umbahane seminggu mek dikomtok. Ora-korane dikomtok, ya Allah sing lanang ndelek sempak ning meja makan, wes. Ruwet anake dolan iki umbele meler. Lah cagake ra enek. Sekolah ngono klambine ya ora disetrika ya ora dilebokne dilalae budal iki ya suwale ra dislerekne akhire kacuke metu lha pancen bapake ra tau mikire kacuke anake mikirne kacuke ya tenan Pak mula wong wedok iki tenan Kanjeng Nabi ditinggal Sayyidah Khadijah ya susah tenan Pak mula kula sering cerita winginane teng TV One diberitakne enek mbok rondo niku wedok. Lah ya bener to. Enek mbok rondo niku wedok, niku mboten duwe bojo. Niku teko Lampung, diundang TV One, nyapa mbok rondo ki anak rolas, sik cilik-cilik sing kakung sedo. Ora rabi neh anake rolas digedhekne. La ilaha illallah. Lah kok sing 10 dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho. Rondo ki lek ngopeni anak rusa, mergo cagak. Sampeyan delok Nabi Nuh. Nabi anake nakal, lha nyapa? Cagake ya nakal. Bojone Nabi Nuh wong wedok nakal, Mak. Kanan dadi nakal, mergo nyapa? Ibuke nakal. Ibuke ki nakal, bojone Nabi Nuh ki nakal. Mula anake ya nakal, padahal anake Nabi. Lah cagake enggak rusak kok. Fir'aun iki bajingan tengik yu. Saking suwene lek bajing sampai ngopeni bocah dadi nabi jenenge Nabi Musa lah nyapa mergo garwane Firaun tu wanita sholihah jenenge Sayyidah Asia
Ngono tenan, pesan Isra Mi'raj wong lanang ki lek ditinggal wong wedok rapuh. Lho lek ngono wong wedok itu punya peranan hebat dalam kehidupan berumah tangga. Jadilah wanita soli. Auratnya ditutup. Salate dijogo. Hei. Aku teko mau lungguhmu jejeg kok rodok doyong to yo saiki yo. Lah aku teko mau do ngene saiki do miring-miring ini. Lha iki suwi-suwi entek niki. Akhirnya Kanjeng Nabi susah terus di Isra Mi'raj nih. Nah ketika Isra Mi'raj itulah akhirnya Kanjeng Nabi nampa perintah salat 5 waktu. Jadi akhirnya Isra Mi'raj itu membawa misi ya kuwi turune perintah salat. Salat itu istimewa. Mergo Kanjeng Nabi ditimbali langsung, SK-ne Kanjeng Nabi ditimbali langsung. Beda karo haji. Beda karo poso, SK-ne melalui malaikat Jibril. Mula sampeyan tingali salat iki karo poso lak mulyawan salat. Salat iki karo haji nuwun sewu ya mulyawan salat. Poso niku wajib, poso Ramadan niku wajib. Salat 5 wektu ya wajib. Poso Ramadan ki wajib, tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Sampai nek lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan nek pengen ora poso dadi wong. Mula sok Ramadan nek ning Selodana nek wong lanang kok isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne pancen kuwi wong. Lah piye tuku kacang atom karo roti sisir gek terus diendangi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya Allah Pak De luput ngapuranen lagi ngerti iki lho, aku lek sampean ki lara. Pak De ne menteng piye maksudmu? Lek iki Ramadan sampean isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, berarti sampean kan Pak De ne menteleng lara ndasmu kuwi. Pancen aku rasir poso. Beda malih kaji, kaji niku wajib tapi gak kabeh wong wajib kaji. Sing diwajibne wong sugih-sugih tok lho. Sampeyan lek melarat dipenging kaji. Mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong. Mula ning Selodana tumpakane Pajero omahe tingkat kok rong kaji berarti Lurah Selodana wis kaji apa rong? Oh, berarti lurahmu wes aku arep-arep disangoni. Nanti mbakne lurahmu ya melarat. Iki sing rawuh rata-rata wis kaji apa dereng? Oh, lek ngono sing rawuh ning pengajian rata-rata wong sampai sing ngaji jenenge Lukman Syafi'i teko Blitar iki ya durung kaji. Lho lek ngono Pak Lukman ya wong panitia rungokno aku ki melarat engko mulih tulung sangonono. Aja gelem. Lho nggih. Beda karo salat. Lek salat iki gak ndelok lara, gak ndelok waras. Lara ya wajib salat, waras ya wajib. Iku lho kekuatan perintah salat, Pak. Ora ndelok sugih, ora ndelok melarat. Melarat ya wajib salat, sugih ya wajib. Iki lho kekuatane salat. Ning rata-rata wong Kediri karo wong Blitar ki padha lek wis lara nang gak salat. Rumangsane lara ki oleh ninggalin salat, gak boleh, Pak. Sampeyan ndak percaya ayo jajal sesuk sampeyan ning rumah sakit Gambiran kono. Maghrib teko kono deloken sing turu gluntung lak pangga turu ora salat. Wong enek kok muni ngene, Bu, ayah kok ora salat, ayahmu lara. Lho rumangsane ki wong lara oleh ninggalin salat gak oleh. Justru sampean ki lek lara salat to, mergo wong lara iki kemungkinane loro, lek ora waras ya. Lho kok mati kok ninggalin salat ki lho. Kula ibu-ibu, bapak-bapak lek ngendangi wong lara, sampean kudu berani. Nakokne piye salate, Pak De piye salate? Lara panggah wajib salat lho. Ora iso ngadeg karo lungguh, ora iso lungguh mlumah, murep miring, ora iso apa. Kok iso mek ketip ya salat karo ketip sah. Lek ora iso Pak De mripatmu tak remne tak salati Pak De. Lah rata-rata awake dhewe menungsa iki lek ngendangi wong lara kula teliti, gak wani nakokne salate. Lah nyapa? Lah tibane jebule sing ngendangi ya ora. Iki ruwete ning kene iki. Tapi masa sedaya
Manusa niki wajib salat Pak Lukman tanpa kecuali, ora panggah elek sing dikecualikan sitok wong gendeng. Pinter kaya apa kok gendeng dipenging salat, sugih kaya apa kok gendeng dipenging. Mula nek ning Seladana nek wong ra salat aja kok lokne pancen kuwi wong. Lho tenan Pak. Sampeyan nek sok mben nek pilihan lurah sing kok delok aja duwite Pak, salate apa ora, salat apa ora. Nek sampai lurah Seladana calon lurah kok ora salat menang, berarti lurahmu kuwi wong menang. Yo lurah sampean iki ketok teko pidatone wis ketok wong santri kok ketok lek ora gendeng kuwi. Lho tenan, Pak Lurah iki ketok lek kumplukane ketok luwes kok agemane ya putih kok. Wis jelas yakin salat iki ora gendeng lurahmu, mek melarat. Mula sampean iki lek milih mantu tenan, aja kok takone nyambut gawe apa dhisik. Sing kok dhisikne kok takokne piye salat? Yo, enek cah lanang arep ngepek mantu anakmu piye? Sampean kudu ngene, salat apa ora? Lah nyapa yu? Wong lek ora salat padha karo wong gendeng. Tenan, aku ndek mantu ora salat emoh. Lek mantuku ora salat berarti mantuku. Mula lek enek wong Seladana Jumatan kok panggah ning sawah ora mulih. Terus Jumatan, kuwi berarti sing ning sawah wong. Anakmu kok takon, "Bu, ayah kok ora tau Jumatan?" To jawaben, "Ayahmu pancen wong." Iki tenan sing ora salat pala ya mbaten iki cangkemmu ngomong apa kuwi. Lha salahmu. Bu. Salat nggih. Lha ngomong ning Isra Mi'raj leres ning dawuhne Pak Lurah napa-napa ning kawula. Ya pancen ngomong ning salat. Salat itu istimewa dibanding poso beda, dibanding haji ya beda. Mula salat ki Allah nimbali langsung Kanjeng Nabi. Bu. Salat nggih. Tenan timbang sampeyan karo anakmu dilokne, Bu, ibuku jan ndeng. Lha tenan mula aku ya ora wani ninggali salat. Wong lek ora salat jan ino di hadapan Allah. Jan reneng bedane karo wong gendeng lho. Salat. Pak, ning sawah Jumatan mulih salat. Ngoten lho. Jan ora nek bedane lho. Karo wong alhamdulillah Lurah Seladana kok ya salat. Berarti Lurah Seladana waras. Cuman kere. Lah awake dhewe iki lek ngomongne salat, Kanjeng Nabi memberi wasiat datang Sayyidina Ali tertulis wonten kitab Wasiatul Mustafa. Kanjeng Nabi dawuh, "Ya Ali li syaid salasu alamah." Ya Ali wong bejo ki tetengere telu. Sapa kok ndek tetenger telu, bejo donya, bejo akhirat. Sayyidina Ali matur napa Kanjeng Nabi tetenger telu kuwi? Siji, wong sing bejo donya, bejo akhirat, kuwi tetengere telu siji, qutun halalun. Sing dipangan bendina kuwi halal, makanan sehari-hari halal, makanan pokoke halal. Dawuh Kanjeng Nabi kok enek wong Seladana sing didahar iki bendina halal bejo. Apa hubungannya halal, panganan halal karo bejo? Panganan itu pondasi amal, panganan itu pondasi aktivitas. Jenengan iso beraktivitas niku mergo ditopang karo panganan. Lah wong lek sing dipangan halal cenderung mlakune sikil ki halal. Wong ki lek sing dipangan halal cenderung perbuatane halal. Wong ki lek sing dipangan haram cenderung perbuatane haram. Mula penting panganan niku. Lho nggih, sampean iki lek nglebokne jagung nang lemah ku lak tukule jagung. Sampeyan lek nglebokne dhelé nang lemah cukule ya dhelé. Sampeyan iki lek nglebokne pari ning lemah tukule ya ora eneng nandur pari tukul suka teki kejaba via valen, Pak. Sampeyan iki lek nglebokne panganan nang jero weteng kok halal, engko tukule ya halal. Lek sing dilebokne jero weteng haram, tukule ya haram, Pak. Betapa pentingnya panganan kula karo panjenengan. Lho nggih. Peda motor kuwi kok isi pertalet, kok campuri karo banyu, kok ora patek mlaku. Pertalet campur banyu, wah, muni tapi dedet.
mlaku mandek neh. Engko dedet mlaku mandek neh. Mergo nyapa? Pertalite kecampuran banyu. Mula lek enek wong Selodana kok kadang jamaah terus dedet ilang. Bareng lu jamaah neh dedet ilang. Kuwi pertalite kecampuran etanol. Kadung deres Quran sak dodokan sak jus bareng ngono ilang. Nggih, ganti jus apel, jus apokat, jus mangga. Wah, kuwi pertalite kecampuran. Weteng iki lek kok campuri haram karo halal, kaya pertalite kok campuri banyu. Mlakune ndak penak. Waduh sregep ning musala azan, bar azan pujian, parujian ngimami. Ngono kuwi seminggu, 2 minggu ilang. Kuwi pertalite kecampuran banyu. Lho kok weteng sampean kok kei panganan halal, cek thayyiban. Kuwi cara sepeda motor dikai Pertamax turbo, Pak. Wah, dislahi ya Allah entueng. Mesinnya halus, digas titik wus. Pertamax turbo. Loh. Sepeda motor kok isi Pertamax turbo, Masya Allah. Weteng kok iseni panganan halalan thayyiban. Cara sepeda motor kok Pertamax turbo. Sing azan urung azan, cek ngonekne mik tok lho. Klutik-klutik lho. Wus. Budal nang musola, mergo Pertamax tur. Lho lek ngono panganan itu marakne awake dhewe aktivitas ibadah kenceng termasuk dawuh Kanjeng Nabi mergo panganan. Lho, sepeda motormu kok iseni banyu ndak mlaku. Kok weteng diseni panganan haram wis ndak mlaku. Lha guys sing pengajian mulih ya Pertamax pertalite kecampuran banyu guys. Nek wonge mulih ya ora balik. Lha ngono kuwi pertalite kecampuran banyu lho. Ngono kuwi ngaji mulih. Sing isi omah iki Pertamax turbo. Tak balik wong pertalite campuran. Detenan. Lho apa enek to panganan iki cara kualitas bahan bakar Pertamax turbo enek ya kuwi sego berkat. Sego berkat ki lek dilebokne weteng kuwi kaya sepeda motor kok iseni Pertamax turbo. Lho sego berkat istimewa Pak, siji halal, loro didongani. Wis golek ana sego sing didongani sak liyane sego berkat. Saman marung ning Ringin Rejo entek 500.000 sing di warung lho ora kiri ndongani kok. Lho tenan jajalan ta percaya. Mbak, entek 500 mbok didongani wis di warung lak muni sama ngomong apa kemu lak ngono. Lho nggih. Sego berkat itu istimewa. Mergo siji halal, loro enek barokah dongane. Iki lek dipangan anak, dipangan dilebokne weteng dadi daging sing barokah. Munggah ning utek dadi utek sing cerdas, Pak. Kula sering cerita, ada seorang ulama saking Cirebon namanya Mbah Yai Sirat. Niku anake dadi tokoh-tokoh nasional. Salah setunggalnya jenenge Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirat, mantan ketua umum PBNU. Enten malih sing dipek mantu Mbah Maimun Zubair, ngalim Pak. Mbah Yai Sirat ditanya, "Kiai putra jenengan kok hebat-hebat, apa resep Yai?" "Sederhana, apa Yai? Anak saya sering saya kasih makan nasi berkat." "Loh kok ngoten Yai?" "Iya, karena ada barokah doa. Yang kedua, halal karena disedekahi." Itu lek dimakan anak dadi daging-daging sing barokah ngenteng nih aktivitas ibadah. Lek dipangan anak munggah nang utek dadi utek sing cerdas. Sampai nek pengen duwe anak utek cerdas sing sering dikai mangan sego berkat. Lah saiki wong Selodana lek entuk berkat ra kepangan, akhirnya sesuk dipakakne pitik, mula sing pinter malih lho tenan. Mula aja sampe yu lek entuk berkat ra kepangan, sampean tak peseni eling-elingen tenan. Sampean iki lek krungu tanggamu slametan, tulung lek adang disuda. Engko lek entuk berkat ben kepangan, kadung disuda tibane gak di. Lho nyapa to Pak wong biyen ki lek ndonga kok mandi, padahal gak patek teteh. Biyen nek bocah cilik nangis nek karo wong biyen disuwuk, yo ngonekne bismillah ora tek genah. Semilarahman, semilarokim. Ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Puh, cah cilik nangis meneng cep. Mergo nyapa wong biyen ki panganane berkat, wong biyen ki panganane halal.
Jeng Nabi wasiat datang Sa'ad bin Abi Waqqas, Kang Sa'ad dalem jeng Nabi, kowe iki lek pengen dongamu mandi sitok iku ndolono sing kok pangan kudu halal. Kayak ngeten iki, Pak. Mula wong biyen ki tenan lho, biyen iki kelingan ora ta yo tahun 80-an. Awake dhewe cek cilik, bapake genduren. Urung turu lek bapake urung mulai. Anake papat ndok sitok disigar dadi papat, kulupane dom papat, sambil gorengi dom papat. Ora eneng biyen cilik anake dhewe berkat rantek. Berkate wis entek lho cek kober godhonge didilati kok. Mula wong biyen nek ndonga mandi, mergo panganan iki berkat iki lho. Jajal wong saiki, lek muni fasih, cah cilik nangis disuwuk, ilate ya fasih, arep ndonga wudu sik. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum. Puh, cah cilik nangis malah njowerit ta, Pak. Mergo saiki apa-apa diuntal ora aspal ora kadal ora bantal. Wong saiki wis ora patek kenal halal karo haram. Mula lek ndonga ora patek mandi. Bu, mula ayo kita kembalikan panganan berkat ayo dimulyakne. Mula berkat ki sanga tembung barokah. Barokah ki maknane akeh apike. Kula pesen neh berkat aja dirubah entah. Nek saiki gendurane mulih isine gula. Isine mie, isine lenga klenthik. Nggih napa nggih? Ning kene ya enek. Akhire berkate entah didongani, digawa mulih, lah isine mie teko omah digodhog. Mine leder dungane ya katut leder ta nggih. Lha apa ora oleh te berkat entah sapa to sing ngomong ora oleh? Oleh aja kliru, engko kleru. Kadang digawe TikTok kula diklerokne kuwi engko. Lho, lek sampean ngrubah berkat kuwi entah kuwi berarti ngrubah tradisine wong biyen. Kat biyen iki cilik anake dhewe lek berkat ki mesti mateng, Pak. Lho apa enek piwulange enek tuntunane sedekah kirna loro. Siji apik entah, loro apik mateng. Sing entah sampean diulang karo agama, sampean tuku wedhus dibeleh, dibeteti, dikreseki, didumtah. Kuwi jenenge kurban. Korban iki sedekah sing apik didumtah. Sing didum mateng sampean tuku wedhus dibeleh dibeteti dimasak didum mateng jenenge akekah. Kaya dalu niki sing enek akekah kuwi lho. Kuwi didum mateng. Lho lek ngono agama mulang loro, siji sedekah apik entah, loro apik. Lah akhire wong sepuh selodana tiru-tiru agama. Akhire wong selodana bagi sedekah rena loro, siji mateng loro entah. Sing entah apa siji nglayat. Nglayat ini kene nggo barang mateng apa entah. Cara nggawa soto sak manci oleh ora? Oleh wong sedekah kok. Arep ning ndi yo nglayat nggawa apa? Soto wis pirang dina lek mu pekok yo nglak ngono. Oleh wong sedekah. Nomor loro becek, nomor loro buah. Buah iki nggo barang tah apa mateng? Cara nggawa blindrang terong oleh apa ora? Oleh wong sedekah kok. Tapi dikowok-kowokne wong. Arep ndi yo becek nggawa apa lah blindrang tewel seminggu ra kepangan. Wis pirang dina lek mu kowok yo ngolak ngono. Lho tetep oleh wong sedekah kok. Tapi ora umum. Nomor loro sedekah mateng apa berkat iki lho. Tiru-tiru apa akekah. Aja kok rubah entah lah anu lho Pak Lukman berkat sakniki ra kepangan anake ra gelem mangan berkat lek anakmu ra seneng mangan sego berkat aja berkat sing kok ganti dunungno anake kon seneng mangan sego berkat sampean iki lek tuku sepatu kecilikan yo aja sikilmu sing kok iris wong tuku sepatu kecilikan kok sikile diiris ora wong pekok kuwi mergo sikil kuwi pakem. Nek anakmu radoan sego berkat, berkate aja diganti. Anake kon seneng mangan sego berkat. Ngono lho. Mergo sego berkat ki barokah. Yo. Panggahane mateng nggih. Anak kula iki tenan Pak kok pamer mboten karo berkat iki cilik tak didik Pak Lurah. Anakku sing barep wis sekolah ket biyen ranking 1. Mergo panganane sego berkat. Sing nomor loro ki karo sego berkat senenge panggah ranking 8. Niki lek gak mangan sego berkat Pak Lurah iki iso ranking 28 iki aku ngono. Lho tenan. Tenan, Bu. Iki nek entuk berkat sampe gak kepangan. Tenan dibiasakan anak-anak kula karo panjenengan seneng mangan sego berkat.
Berkat yo aja diganti. Ngoten lho. Hei. Nek anak era doyan mangan sego berkat, ya ditulung nih. Kon seneng mangan sego berkat, kita kembali ning ajarane wong biyen-biyen. Ngoten lho. Niki tradisi baik, Pak. Ojo gampang diganti. Wong-wong iki senengane ganti. Wong sakniki enek kok yasinan wis ora dikeki mangan wis enek kok. Lha kok kon ngijoli dhuwit to? Lha enek wak ning Blitar iki tenan. Lha jere ketuane yasinan. Alah, panganan paling bar ya ning WC. Wis karuan dijoli dhuwit kena dipasang keramik iso awet. Dengan wong ruwet tak pikir. Loh, lek sampean sing sedekah dhuwit sedekah. Aja sedekah panganan dijoli. Mergo sedekah panganan iki sego berkat ki mulya. Nabine Allah ki 144.000, Pak. Sing entuk gelar Al-Khalil ki mek sitok Nabi Ibrahim tok. Sahabat bertanya, "Lho Jeng Nabi, kok Nabi Ibrahim sing entuk gelar Al-Khalil?" Jeng Nabi dawuh, "Mattakhadallahu Ibrahim khalilan illa li'it'ami ta'am." Nabi Ibrahim untuk gelar Al-Khalil salah satu penyebabnya Nabi Ibrahim seneng sedekah panganan, Pak. Dadi sedekah panganan ki mulya. Ora trimo sedekah panganan, mangan bareng tok wis mulya kok. Mula tradisine wong NU lak senengane slametan. Lah slametan ki sedekah, loro mangan bareng. Tenan, mangan bareng itu istimewa lho. Mula wong Jawa senengane lak mangan bareng. Duwe bojo meteng 3 sasi ngundang tangga, dijak mangan bareng jenenge telonan. Kok wetenge gedhi 7 sasi ngundang tanggane, jak mangan bareng jenenge tingkepan. Kok bayine lahir ngundang tanggane, dijak mangan bareng jenenge bro. Malam 12 mulut nggo berkat nang masjid nang musala, mangan bareng jenenge mulutan. Ya nggih. Malam 17 jeb nggo berkat nang musala, mangan bareng jenenge reje. Engko teko Ramadan arep teko tanggane jak mangan bareng nang musala jenenge megeng. Sampe nek ngomongne wong seneng mangan bareng ora eneng ngalahne wong Jawa, ngalahne wong Selodono. Lah lek yasinan ki kok rubah duit terus kapan mangan bareng iki? Lho sedekah panganan ki mulya kok mau mangan bareng ki mulya. Sahabat iki dereng nate Pak makem dhewe niki. Sahabat iki lek mangan bareng sampe Kanjeng Nabi dawuh, panganan sing paling hebat kuwi panganan sing akeh tangane. Mula wong NU ki senengane slametan. Lho pancen Nabi Ibrahim iki entuk gelar Khalil mergo seneng slametan, Pak. Mula kadang NU ki dikritik, NU ki Muhammadiyah wis iso gawe sekolahan, rumah sakit, wis iso gawe perguruan tinggi, NU apa enggak ra iso. Pancen wong NU senengane slametan no. Duit entek ge slametan. Iya apa ora? Nek kono ora tau rejepan nek kene. Iki ora ya urunan iki. Lha iki lek digawe rumah sakit dadi ya urunan iki jane iki. Jane sugih wong NU, Pak. Tapi wong NU ki tiru-tiru Nabi Ibrahim senengane sedekah pangan. Mula yasinan ki aja kok rubah. Malah kadang kula omong ning ngene, wong cara yasinane ora usah maca yasin, ora usah tahlil, mangan tok kuwi mending kok. Deh, ketuane yasinan ngumumne pengumuman mulai Jumat ngajeng yasinane dirubah, mboten usah maos yasin, mboten usah dzikir, madang tok kuwi mending wae. Mending. Lho, jajalen ra percaya. Dadi wonge teko segone ditokne. Sing di omah monggo zaman katuran dahar. Mari mangan terus enek sing muni ngene, nuwun sewu malam Jumat ngajeng mangane teng daleme sinten? Mending kuwi. Tenang, tenang. Lho padahal yasinan enek mangane, enek zikire, enek maca Qur'ane. Ngono ki wong kono yang ngarani bid'ah. Ora jan PKK kuwi pekok kuwi. Mangane tok wis mending kok. Mula sing urung melu yasinan melu wae, senajan rapal yasin. Ngono lho yuk, senajan rapal tahlil melu wae. Mergo ning kono enek mangan bareng. Lah mangan bareng iki tradisine sahabat. Kapan sampean mangan bareng lek ora melu yasinan? Ngono lho. Sampai saya Dina Ali dawuh li an ajma ikhwani ala so'in min ta'am ahabbu ilayya min an ataqaraqaba. Aku duwe beras 2,5 kilo njur tak dang basa mateng tak undangne tangga kiwa tengenku sak perlu tak jak mangan bareng kuwi luwih tak demeni tinimbang merdekane budak. Saiki tradisi rejepan yo mangan bareng, mulutan yo mangan bareng. Mangan bareng kuwi tradisine sahabat. Malah enek dawuh ngeten, tandane wong apik kuwi senengane mangan bareng.
Wong ki lek ora tau mangan bareng kuwi tandane wong elek. Jagongane pos kampling wong 5 lho kok sing sitok moro-moro mulih. Lah diluk teko kondi bro, madang wong elek. Lah kancane ra dijak kok. Yo ditilapne. Wong elek. Lah wong apik, yo madangku yo madang yo mangan bareng. Kula iki seneng mangan bareng, sampeyan tenan yo. Iki arep Ramadan, buka ki bareng. Anak wong tua bareng. Panjen tradisi sahabat ki lek mangan bareng, lek buka aja dhewe-dhewe, kadang lek wis tuwek nepah. Lah kok sing lanang iki mangan ning kandang sapi, sing wedok ning arep luweng to. Lho ora keli. Oh. Berkate panggah nggih. Aja dirubah nggih. Ya kecuali lek ora nek sing rewang, adik ning omah dhewe wis digentahe ra apa-apa. Tapi panggahno, lek jek enek sing rewang dipanggahne mateng, aja dirubah. Aja gampang rubah-rubah. Ini tradisi baik. Ngono lho, iki mangan bareng diterusne. Mriki ning enek lek Blitar enek jenenge baritan, Pak. Mriki enten. Nggo takir cilik-cilik kan? Mangan bareng ning perapatan kali yo. Sae niku baritan saka basa Arab baridun, maknane adem. Lingkungane dibaritani ben adem. Lha kok teng perapatan Pak Lukman, lha rumangsamu pangeran aneke ning pertelon tok. Yo sae ning masjid yo, masjid iki kulino dikir kok musala kulino. Kali-kali perapatane dislameti. Mergo perapatan iki ngene demit. Bocah ki lek sapa perapatan gampang glegeken. Ai. Mula karo wong Jawa perapatane dislameti, kecelakaan ning perapatan gampang innalillahi. Duh tenan, anake loro, wong tuane loro, nggo takir cilik-cilik papat. Akhire digoneng perapatan, basa wis nglumpuk dikentong, tong tong tong. Ya ini rawuh. Diwacane alam nasroh ina anzalna utawa ayat-ayat intune terus hidungane ya Allah, barokah sedekah niki panjenengan paring ana lingkungan kula adem ayem tebih saking musibah. Amin. Jor-joran karo perapatan etan. Amin. Budal nggawa papat bar didongani mulih njukuk 8. Ini tradisi-tradisi makan bersama yang dimiliki Nahdlatul Ulama. Oh, diterusne nggih. Iki ngomongne kutun halalun mul panganan sing halal niku sing istimewa sego ber. Wis, tenan berkate dintekne lho Yu ya. Anake sing seneng kon mangan sego berkat, lek munggah ning utek-uteke dadi lek kok pakane pitik sing cerdas malih. Mula aja gampang ganti-ganti. Kula sering kali matur basa barang iki mbok yo dipanggani Jawa ta lah. Bu. Awake dhewe dadi wong Jawa mbok yo seneng karo basane dhewe. Wis sakniki iki wong do kemenyek duwe anak wis ora dijak omong basa Jawa. Nggih napa nggih? Anak iki pokok sekolah iso bahasa Indonesia. Kula sering kali matur Bapak Ibu guru, anak didik panjenengan ajak bicara bahasa Indonesia di sekolahan. Wali murid teng dalem putrane dijak omong basa Jawa. Jadi ada pembagian tugas. Orang ning omah bahasa Indonesia, ning sekolahan bahasa Indonesia. Loh, apa elek ora? Sampeyan gak nggih basa Jawa ilang tata krama. Mergo basa sing duwe tata krama ki Jawa, duduk Indonesia. Bahasa Indonesia ini mangan ki mek sitok makan. Sope kok mangan yo makan, sampeyan delok. Bapakmu di mana Dik makan, ibumu makan, adikmu makan, anjingmu. Jadi bapak karo kiri iki padha. Tapi nek wong Selodono, duwe tata krama dahar, nedo, nedi, maem, mangan, nguntal, badok, nyekek, nyosor, jeglak. Bapakmu ning ndi? Bapak tasik dahar, ki wong Selodono. Ibumu, ibu nggih dahar. Adikmu gak oleh karo wong Selodono dahar. Mergo wong Selodono kuwi duwe tata krama. Adikmu ning ndi? Adik tasik maem, gak dipadha karo wong tuane. Lah kirikmu ning ndi? Lah nika dahar kali ibu nika. Hari ini kita nggak sadar bangga dengan bahasa Indonesia. Hingga bahasa Jawa ki di nomor 2 kan jangan. Bahasa Indonesia ini turu ki mek tidur, sampai kok turu ya tidur. Bapakmu di mana tidur, ibumu tidur, adikmu tidur, anjingmu ya tidur. Wong Selodono, sari, tilem, bubuk, turu, batang, dekok, ngorok lho. Bapakmu ning ndi sare, ibumu sare, adikmu sare, gak oleh.
Adikmu ning ndi? Adik bubuk. Lah kakangmu sing ora tau salat subuh kene ndi? Lah kok batang nika. Ora tau salat kok sari ya batang kuwi. Lho tenan, Bu. Jawa nggih. Oh, saiki ora koyo wong biyen. Saiki ning Selodone enek sing gayak nyeluk anake, "Dik, Dik, sini, sini." Sini panggil mama, sini. Mama. Ada apa, Ma? Sini minum susu dulu, Bio. Raine tajin kok susu lho mboten. Jawa. Jawa. Sing rodok gaya iki blok kene iki lho. Ya tenang, ngono ki kadang nuwun sewu Pak Lurah, lek anake wong saugih ngono ya kadang cek luwes. Tapi kinane kula petuk wong wedok ning toko ning Blitar ya halah ketok ya wong desa. Wong tak delok lho roke iki dondomane metu kok. Sikile iki tak lirik ya nyelowopor pecah-pecah kok. Lah nggo anak cilik, anake nrinti, pelo ibuke nesu nggih bahasa Indonesia. Dik, Dik, tadi kan mama sudah bilang, kalau ikut mama ndak boleh nakal. Ayo, tak santek kamu. Piyoh aku. Aku langsung metu ki mesti sing lanang tumpakane Kijang Innova Ribbon ya. Lah kok ledilu aku teko lho kok ledilu sing lanang teko lho kok tumpakane Suzuki A100 celeng. Tek. Juh kere aku. Lah mung gaya ki lho yu. Kene nek nyek Indonesia nek. Wange ya teko. Gaya. Bu. Jawa. Anak kalau dijak ngomong bahasa Indonesia aku karo mbahe lak renggang. Lah nyapa mergo mbahe ra iso bahasa Indonesia? Lha tenan, wong Blitar kejadian deh kok mboten nate ngendikan karo putune. Lah aku ora godak bahasa Indonesia lho lak tenan. Lah putune playon, delikan, mbahe menging. Lah ora godak bahasa Indonesia ya ruwet. Le, jangan mendelik di situ. Nanti terkena beling loh. Kok enek lo mendelik karo terkena ini. Gua ya. Jawa. Ngampir neton, barang mriki enten, Bu. Sae anak iki diselameti ndak-ndake setahun ping 10 pendak netone disedakoi, sedekah tolak balak. Jenenge ngampirne aja ulang tahun. Ulang tahun ki setahun pisan, ketok wong tuwek cetil karo anak. Ngono lho. Ade ulang tahun nenek tiup lilin bareng utek ora nyandak kok. Ayo aku tak takon sing iso jawab ngacungo tak tukokne vario lek bener. Wis Dang, dirungokne tenan. Dieling-eling, dirungokne. Apa jawaban hubungane tiup lilin karo panjang umur? Ngacung, tet entek wektune. Sowe ram nandang ngacung. Ora eneng hubungane tiup lilin karo panjang umur ya apa enek yo. Apa wong Selodana tau mulang sing sepuh-sepuh. Ya anak putuku awakmu lek pengen umurmu dawa sing kerep nyebul lilin ya enek apa ora? Anak ki lek dulang tahun iki karo tiup lilin rungokno malah ndang mati koyo matine lilin. Sing bener liline dipateni disumet klik ada harapan muga-muga anakku atine padang koyo padange. Lah wis padang kok ditiup lho. Utek ora nyandak, lha arep kok tiup nyapa kok sumet ngene utek ora nyandak kok. Wis tak pikirin jajal. Lah lek arep kok tiup nyapa kok apa ora malah ngentek-ngenteki korek. Kuwi tok wis ora nyandak kok ulake di sumet kok pu. Batinku pekok kok pindho aku. Mari ngono terus enek nyanyi dirungokne rapine happy birthday to you. Happy. Ya alah wis ruwet wong Selodana. Ampire neton. Hampir neton. Wah ya, umpakane bit kreditan kok. Lho, jom berkut. Napa tembak kok belanja ulang tahun? Lah, pret. Hampir neton. Hampir neton. Di kono ki ora digenahne bagang gaya. Jawa nggih Bu nggih. Ngampirne lho apa ulang tahun gak oleh-oleh. Tapi rasa nggih tiup lilin. Hasil basul masail teng Kecamatan Srengat nate kula ngrungokne pas ngaji teng mriku. Elek-eleke hukum tiup lilin niku makruh. Sing paling rusak haram. Krana iku bukan tradisine wong Jawa, kuwi tradisine mbuh wong ndi.
entek-enteki korek. Mula cah saiki lak senengane ning petengan. Lah wis padang ditiup kok. Ngaku lek liwat ning ndiki jenenge bendungan ning Blitar kono. Weteng-wetenge lanang wedok dolanan trompet. Tot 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 tot. Yuki korbane ulang tahun, Mbak. Akhirnya senengane ning petengan. Lek ulang tahun monggo gawe berkat pira terus diwacakne apa kiyaine kon ndonga bar mulih. Ora sah tuyul. Ngene iki lek ra digenah ning ngene iki ya. Wes siji panganane halal nggih. Aja nyembranakne sego Lek entuk berkat didahar Bu nggih. Ngoten lho, mulai munggahne utek dadi utek sing cerdas, Pak. Sing nomor loro, tandane wong bejo siji panganane halal. Mergo panganan itu berpengaruh dalam perilaku kula karo panjenengan. Manusa lek sing dipangan halal prilakune cenderung halal, lek sing dipangan haram prilakune cenderung haram. Sing nomor loro tandane wong bejo wa mujalasatul ulama. Wis. Lek wis panganane halal ngaji yo. Tedeka karo ulama. Sering tak atur ning donya iki paling mulya niku kalih siji wong tuane dhewe-dhewe, nomor loro ulama. Awake dhewe ning donya kok apik karo wong tua, apik karo ulama, insyaallah bejo donya, bejo akhirat. Lho ulama niki penting, Pak. Mula Kanjeng Nabi dawuh ittabi'ul ulama fa innahum syurujud dunya wa masabiqul akhirah. Ayo padha melu ulama. Ulama ki damare donya, ulama ki lampune akhirat. Awake dhewe ning donya butuh ulama, mergo nyapa ulama ki sing nuntun ibadah kula karo panjenengan. Ibadah ki lek pengin bener syaraté loro, siji kudu ikhlas, gawe kita banjuri. Wong ibadah salat, ibadah poso, ibadah haji, ibadah baca Quran, kuwi syaraté loro, siji kudu ikhlas. Ikhlas ki piye? Ikhlas kuwi mek butuh diakoni Allah. Niku jenenge ikhlas. Sampeyan nek jamaah aja butuh diakoni wong. Sampeyan nek butuh diakoni wong berarti sampeyan gak ikhlas. Bene wong arani sampeyan gak sregep jamaah, sing penting Allah ngarani sregep jamaah, selesai. Sampeyan iki lek berjuang ora usah butuh diakoni wong, ora, sing penting diakoni Allah. Lah lek apa-apa butuh diakoni wong berarti sampeyan ora butuh Allah no. Bu, bene sampeyan darani wong wedok ora beneh karo sing lanang bene, sing penting Allah ngarani beneh. Awakmu lek nuruti lambene wong sak selodana kesel. Kuwi lho karo sing lanang kuwi karo bene. Nyatane sing umbah-umbah sampean, sing nyapu omah sampean, sing ngadang sampean, sing ngeterne anake ya sekolah sampean, sing ngedusi anake ya sampean. Kurang piye dadi istri? Jam 12 bengi dijawil dik, oke. Lho kaya ngono kok diarani wong wedok istri ra beneh, ya bene, sing penting Allah ngarani. Enak sampean urip lek butuh diakoni Allah. Urip itu lelah mergo sampean berjuang butuh diakoni wong, sampean dadi wong lanang butuh diakoni wong. Lah lek butuh diakoni Allah, Allah ki mek sitok. Lek butuh diakoni wong sak ringin rejo, lah terus pira wong sak ringin rejo? Bene Pak Lurah, sampean darani lurah enggak apik, sing penting Allah ngarani apik, selesai. Mergo sing dadekne lurah ki Allah. Sampeyan bar lurah kan bene. Wong nyatane ya pembangunan gawe merah putih ya sampean duduhne enteke sakmene, entuk dana sampean tampilne sakmene. Lho kok diarani lurahan anu bene, sampean nek nuruti lambene wong sak selodana kesel. Aku ngaji ora butuh kok akoni penak. Kono ora penak ya kono. Aku lek butuh kok akoni kesel. Iki kok wayahe leren aku ya leren, awakmu muni terus emoh. Lha kula lek ngaji butuh diakoni wong lelah, Pak, lelah. Wong kula bendina ora prei sampai sok. Apa ki jenenge bar mulut bakdo mulut iki kebek jadwal kula, Pak. Bendina, Pak. Saya ndak butuh diakoni ora. Biar orang mengatakan apapun. Kanca-kanca YouTuber lek apik unggahno. Aku gak butuh apa-apa, sampean berjuang lewat YouTuber unggahno. Aku ora butuh disoting karepmu, ora kok soting karepmu. Ora butuh aku. Lho, wong ngono kuwi lek akeh dhuwit ya aku ora tau diwehi blas. Lha wong dinane YouTuber ki ya dolan genku ya mek nggo gula 2 kilo apa pira kowe mekuran. Lho aku ora butuh diakoni, kesel Pak Lurah, kesel.
Sampeyan tuh hidup lelah mergo urip butuh diakoni, mantu butuh diakoni, rewang butuh diakoni. Wah nek butuh diakoni Allah enteng. Bene aku wong sak selodono ngarani Lukman nek ngaji ra penak. Sing penting Allah ngakani Lukman ki merjuang nih. Awan terus nih perjuangannya Kanjeng Nabi. Selesai wis gak ndek beban, Pak. Gak ndek beban aku. Wis aku mek butuh diakoni Allah, aku ora butuh sangu, Pak. Blas. Tenan aku ki. Tenan, ora butuh aku. Aku lek butuh sangu ya mumet. Ngene wis nek aku butuh sangu terus mikir lurah kamu digojloki cair apa ora aku. Ya mikir tapi blas aku Pak Lurah. Kok sangu niku ora butuh aku Pak Lurah. Lha sampeyan yang ngono Pak. Bene wong sakringin rejo ngarani sampean wong lanang rapi, ora beneh karo sing wedok bene. Sing penting Allah ngarani apik. Toh nyatane bojone njaluk omah digawekne, njaluk sawah tukokne, motor tukokne, mobil tukokne, gelang kalung tukokne. Urang piye sampean? Njaluk jilbab robani kok tukokne, robina kok tukokne. Njaluk lemari S1 pintu, 2 pintu kok tukokne. Sampai ndak enek pintune kok tukokne. Urang piye sampean dadi wong lanang? Njaluk gelang kok tukokne, njaluk kalung kok tukokne. Njaluk pinggel kok tukokne sak klindinge pisan, Pak. Saking sayangi nang bojomu kok tukokne pinggel sak klindinge. Karepe sampean nek bojomu metu ka omah sampean ben panggah krungu klinding. Dadi awake dhewe hidup lelah iki mergo gak ikhlas. Ngono lho. Dadi wong ikhlas ki wong sing ora butuh diakoni kejaba diakoni Gusti. Mula sing jek nom-nom iki dieling-eling nek duwe HP ora usah kakean update status. Wong update status iki wong sing butuh diakoni wong. Wong ning omah sepeda motor ora giablek kaya foto ning sandinge Pajero. Ngono akhire digawe profil ben diarani wong Wong saiki hidupnya habis Pak digawe butuh pengakuan orang. Lagi di rumah makan Bu Mami ayam goreng Blitar. Padahal mek liwat tok terus foto. Wong sakniki ni wong abdi status ki wong sing butuh diakoni wong. Foto karo Mas Bub. Ben diarani wong penting dekat dengan Bupa. Wong saiki ngoten niku. Profile rangkul-rangkulan karo sing lanang. Ben diarani keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, padahal bendina gembira. Wis leren lah mau status ki leren. Lagi pengajian bersama Romo Rai Lukman Syafi'i. Muni Romo Yai lek ngetik liru Romo Rai. Ben diarani sregep dan nuwun sewu Pak Lurah sedaya mawon. Penyakit ini menjangkiti semua kalangan. Iso lho jenenge umroh iki dige status iki. Lah terus sampeyan umroh butuh diakoni Allah apa butuh diakoni manusa? Padahal jenengan tiap hari ikrar inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Salatku, ibadahku, uripku, matiku mek butuh diakoni Gusti. Mulai hari ini Pak, entengno pikiran jenengan, ikhlaso dengan hidup ini, awake dhewe iki iso apapun itu krana Allah. Mula lek wis ngibadah butuh diakoni Gusti. Nek bunyai ngapalne Quran ke status. Ya Allah, mulang Quran ngaji ya Allah, merinding kan. Mula sok akeh ning akhirat wong-wong sing rapuh ibadahe. Mergo nyapa lha kowe kabeh mbiyen ra krana aku kok. Lho besok nang akhirat nek wong mati di medan perang, Pak. Mati di medan perang, Pak. Digawa nang langit, buka nang langit wis mencorong, Pak. Mbok diaturne Allah, balikno kuwi. Aku ora butuh. Lho, niki sedo di medan perang, Gusti. Dek iki sedo di medan perang, tapi ora krana aku. Dek ngono kuwi duwe niatan ben aku diarani kendel. Robi, Pak. Disok ning akhirat nek wong mati di medan perang, ketok ing luhurne agamane Allah. Tibane dek iki mek butuh diakoni lek wong kendel. Wis Pak Lurah wis rasa butuh diakoni lurah apik, sing penting Allah ngarani apik, beres. Oh. Wis bene diarani wong sregep ibadah, wis bene ra butuh, sing penting Allah ngarani sregep enak.
Kuwi jenenge wong ikhlas, gak butuh diakoni kejaba diakoni Gusti. Wis panitia engko ya ngono. Ora usah dititu ra enek aku ora sukses. Butuh diakoni wong awakmu. Iki enek sing baden cocok. Sing nyumbang barang, sing nyumbang apa ki mau wedhus. Wis ora usah diomong-omongne kok butuh diakoni wong. Ya ora penak omong aku ki, Pak. Ya tenang. Wong ikhlas ki ora butuh diakoni kejaba diakoni Gusti. Wong ikhlas ki koyo wong ising lho. Sampeyan tahu to bar ising terus cerita. Tak tahu kok pamer, tek kuyu gedine. Kuwi wong ikhlas. Ora tahu dipamer-pamerne, ya ora tahu mikir. Tahu sampean ngising ning kali terus mikir, lho kok dibacok karo Kang Min ngene lho. Surat tahu. Wis, ibadah ki butuh syarat loro, siji ikhlas, loro kudu padha karo carane Kanjeng Nabi. Salate awake dhewe diarani betul lek padha karo salate Nabi. Posone betul lek padha karo Nabi. Lah pertanyaane lha awake dhewe karo salate Kanjeng Nabi ora roh posone Kanjeng Nabi. Lah piye carane? Melu ulama. Lek ngono ulama iki dibutuhne mergo nyapa? Ulama iki warasatul anbiya. Sing dunung ning ibadah awake dhewe iki ulama. Mula Kanjeng Nabi dawuh lek wis pangananmu halal, cedheka karo ulama. Ngoten lho yo. Lah nang akhirat ya butuh ulama. So awake dhewe iki ning akhirat butuh ulama, Pak. Awake dhewe sok ning akhirat ra iso dhewe, wong sampeyan ning donya budal dhewe ra iso. Lho, ning akhirat iki sok ora iso dhewe sampean. Ning akhirat wong salam donya kumpul kok. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Selodono kok. Sampeyan lho ziarah Wali Songo budal dhewe ra teko nggen. Sampeyan tak kei dhuwit 5 juta ziarah Wali Songo budal dhewe teko nggen apa ora? Sampeyan ziarah Wali Songo ki bareng enek sing nuntun. Sampeyan budal kaji ra melu KBIH, Pak. Padahal ning Mekah mek 6 juta wong. Budal dhewe, morat-marit ibadahe. Mula kudu melu KBIH, kelompok bimbingan ibadah haji. Padahal mek 6 juta wong. Sampeyan lho ngindangi dulure ning rumah sakit Karangmenjangan iki, Surabaya iki lho. Mek dikai alamat lantai loro ruang anggrek nomor 16. Sampeyan budal rono dhewe ra takon sapa-sapa. Tak jamin mlebu kamar mayit kowe. Lah ning akhirat iki berdesak-desakan, panjang, melelahkan, panas. Awake dhewe butuh sing nuntun. Lah Kanjeng Nabi dawuh, yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat iki sing iso dijaluki nunut, sing iso dijaluki tuntun. Kuwi siji anbiya, nomor loro tsummal ulama. Wis. Dadi ning akhirat ade butuh sing nuntun, mergo Nabi dawuh sok sing kena dijaluki nunut salah satune ulama. Lajeng Nabi dawuh yusarul mar'u yaumal qiyamah ma'a man ahabba. Wong sok ning akhirat dikumpulne karo sing disenengi. Lek sampean seneng karo kiai, seneng karo ulama, sok ning kono kumpul karo kiai, kumpul karo. Lah sampean melu NU ki maknane piye seneng karo ulama? Lek seneng karo ulama sok petuk Mbah Hasyim Asy'ari, petuk Mbah Wahab Khatullah, petuk Mbah Yai Bisri, petuk Mbah Yai Abdul Karim Lirboyo, Mbah Yai Idris Marzuki Lirboyo, Mbah Yai Makhrus Ali, Mbah Yai Marzuki, petuk Syekh Dahlan Jampes, Syekh Iksan Jampes, mergo mereka ulama. Sapa sing demen karo ulama sok kumpul karo, sapa sing demen karo selebritis sok ning kono kumpul karo. Ora teko nggen mergo awakmu dikai alamat palsu. Akhirnya ning akhirat mek kemana di mana. Lah senengmu karo selebritis. Akhirnya ning kono mek maju mundur cantik. Maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Lho sampean lungguh ki lek maju-maju lek mundur-mundur. Nglungguh kok maju mundur ora ya pekok kuwi. Lu tenan, Bu, demen NU nggih. Demen NU berarti demen Kiai. Demen Kiai sok ning akhirat disafaati karo Kiai. Lu enek kirek lho jenenge Kitmir, melu Kiai jenenge Ashabul Kahfi. Sok mlebu swarga, kirek jenenge Kitmir. Kitmir iki mboten najis, Pak. Kirek niku melu Kiai jenenge Ashabul Kahfi, mlebu swarga. Mergo barokahe nderek Kiai lho. Kuwi kirek yo.
Kirek. Mlebu swarga mergo melu kuwi. Golek bojomu takon, "Mosok Bu temane liyane kuwi gak enek-enek ya? Apa temane, Bu?" Kok muni ning donya ora kiai-kiaian, ya iso budal dhewe nang akhirat. Bu, arep ngambanggakne apa to? Kadang awake dhewe mbanggakne salat wis mek kaya ngene iki. Duit 10.000 ilang digoleki temu ya pas salat. Golek duit 10.000 ora temu basa maca Fatihah waladhdallin. Lah kok ya Allah tak gawe tuku pindang ya kemu ya. Wis ta melu NU melu kiai ya. Tenan nek umpama ndak NU ndak kiai-kiaian. Arep mbanggakne sedekah ya bolo-boloan. Gelem becek mergo ketumpangan. Becek ora yu kirim men aku mantu dek ya ora ngetok kok. Kene ndak malam Jumat bapak-bapak yasinan Bu nggih. Disukani maem. Bar yasinan kaya ngetri tangga kiwa tengen. Sing kok tri ora sing dik malam Jumat kaya ngetri sampean. Anake muni Bu mriku mboten diteri ta kono lho ora tau ngetri rene. Kaya ngene iku gesang ngono. Wis ta melu kiai melu niku dawuh Kanjeng Nabi. Sing nomor 3. Wis tenan kudu cedhek karo ulama, kudu cedhek karo kiai. Nyapa to jam-jamku dhewe kenyih. Iki lho lek kutuku tak deloki sak sirku to. Wah, ngene iki tak guwak terserah aku entekku kok. Ana wong delok jam ya. Ora nukokne kenyih. Siji panganane halal, wis panganane halal jangan jauh dengan ulah. Mula lek saged endi putra aja didohne karo ulama, ayo dipondhokne. Anak ki lek mondok berarti dekat dengan Anak ki lek dekat dengan ulama minimal tiap hari didoakan karo ulama. Kula iki kadang mikir, Pak, aku ki kok iso ngene iki padahal ning pondok ra tenanan. Kula mek mikir sitok, mergo didongakne kiai. Lha kula iki sakniki gak ketangi mami tahlil payu yo. Mergo nyapa didongakne kiai jampes iki. Nek ora didongakne kiai, nak yo saiki kula diundang ngaji rono-rono ya Allah. Mula kula niki urip kula sing tak wedeni mek loro wong tua kula karo guru kula, Pak. Lan nek wis ditimbali guru wis. Mergo nyapa? Ya kiai itu pancen istimewa. Sampai enek dawuh mautul alam. Sedone kiai iki dukane alam, Pak. Jadi enek ulama sedo alam itu ikut berduka, Pak. Sampeyan saiki bisa ngetik Pak teng Google, Al-Maghfurah Kyai Abdul Malik Iksan. Kiai kula teng Jampes. Gus Malik putrane Syekh Iksan. Niku ketika wafat arep digonang makbarah. Jam 11 siang itu di bawah matahari ada mendung berbentuk melingkar seperti cincin. Niku nutupi srengenge ngeten. Dadi ning isor kene iki wiyup, dadi ning isor srengenge iki ditutupi karo mendung berbentuk cincin, Pak. Jogo Kiai Malik itu sampai ke makbarah. Begitu disarekne cincin itu hilang. Bener dawuh Kanjeng Nabi, sedone ulama kuwi dukane alam. Mekah kira tau udan, Mbah Maimun Zubair sedo teng Mekah hujan deras, Pak. Alam ikut berduka. Wis tenan donya ki sing ampuh wong tuane dhewe-dhewe karo ulama karo kiai. Wis ziarah nang dia monggo tapi aja lali ziarah nang wong tuane dhewe-dhewe. Lek tak terusne dawa. Wong tuamu ki hebat yo. Wah, dawa ki tak terus gak cukup sak jam. Kapan-kapan ngundang oneh ki tak terang nih bab iki. Sing nomor 3 tandane wong untung ki sing penting hubungane karo Isra Mi'raj. Apa wassalawatul khamsu ma'al imam. Siji panganane halal, nomor 2 dekat dengan ulama, yang ketiga lek salat ki selalu bareng karo imam. Wis. Nyapa Kanjeng Nabi nuduhne tetengere wong bejo ki salate jamaah. Pancen salat ki besok sing didelok dhisik nang akhirat. Fa in saluhat sairu amali wa in fasadat sairu amali. Sok ning akhirat kok salate apik kabeh dianggap apik, kok salate genah kabeh dianggap genah. Jadi ukuran manusia nang akhirat bejo apa ora ki salate. Wong nek salate genah liyane lak genah. Mula kula sering kali matur, salat ki cara anggota badan wajah, rai. Mula foto KTP sing dipoto raine. Mergo wong nek nemu foto kok rai kok lak liyane genah. Sampe nemu foto kula kok lak genah ki Pak Lukman, omahe
Celopuro ki tukang ngaji asline Jember biyen mondoke ning Jampes lho lak genah kabeh. Jadul sama nemu foto sikil ngono. Iki sikile sapa iki lak ndelok nyelepor pecah-pecah tek wong Selodono iki. Artinya begitu wajah genah maka semua akan genah. Wong isuk ning akhirat kok salate genah kabeh dianggep. Lah sampeyan eling-eling, salate wong sing genah ki mek salate wong jamaah. Mergo dawuh kitab Kifayatul Atqiya wong ki lek salat jamaah istimewane apa? Dituku borongan, ditebas 17 derajat. Wong ki lek salat jamaah ora dituku ijen-ijen, mergo jamaah kok. Saman jamaah nang musala sing didelok imame, kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk, ditebas 17 derajat. Kok imame enggak khusuk? Piye kan? Imame mboten khusuk Gusti, deloken makmume. Lah enek sitoke sing khusuk, kabeh tak anggap khusuk. Akhire didelok mulai lor, nyitok. Piye kan? Blas. Endi kuwi musala Selodono. Lah nyapa kok enek sing khusuk? Duka Gusti, kabare pantune kepangan wereng. Mula imame sak makmume sing dipikir mek wereng-wereng tok. Malaikat ngalih. Aneh endi kan? Ajeng kula setip salate, ajeng kula busuk. Lah nyapa? Mboten sing khusuk aja. Lah pripun Gusti? Tanggah tulisan 17. Lho kok saged? Al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayangku. Sapa sing gelem jamaah nang musala berarti mlebu nang kasih sayangku. Tanggah tulisan 17 derajat. Subhanallah. Aja salat dhewe, Pak. Sampe nak salat dhewe khusuk ganjarane sak derajat. Ora khusuk malah min. Mula wong salat dhewe iki kendel. Mula salat jamaah. Sampeyan percaya to Bu, kayu niku sak kilo payu 5.000. Napa enten Pak Luman? Enek. Syarat sitok, kayu niku enggak pisah karo rambutan. Kayu kira gak pisah karo rambutan, regane padha karo rambutan. Kalau ning pasar nek bakul rambutan digantung takono, "Mbak, rambutane pinten setunggal kilo?" Gangsal 1.000. Terus sampean muni, "Niki rambutane tok napa sak kayune?" Bakule menteleng sama ngomong mbok kemu. Ya sak kayune, kayu ki lek nemplek rambutan kok regane padha karo rambutan. Ora trimo kayune yo rungokno sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Derajat awake dhewe iki derajat kayu derajat semut. Lek pengin payu larang nemplek rambutan, endi rambutane masjid, Pak. Masjid niku Baitullah, daleme Allah. Musala sing wis diwakofne tanahe, wis dipasrahne nang Allah. Iki musala iki dadi daleme Allah, Pak. Sing marakne larang sampean sowan salat nang daleme Allah, kuwi sing marakne larang dituku 17 derajat. Aja salat dhewe, kayu kok pisah karo rambutan. Kok kon nuku yo diwehne tok sampean ra gelem diguwak ning tong sam. Paham kayu-kayu semut-semut? Aja salat dhewe jamaah. Jamaah. Jamaah, Pak. Ngenteni kapan to sregep jamaah? Lho wong gak jamaah iki resikone jane abot kok. Sayyidina Abu Bakar niki nate nyolati jenazah. Jenazah disolati lho kok obah, Pak. Mari sholat jenazah Sayyidina Abu Bakar obat. Udarana taline jenazah urip eneh. Tali dhuwur dudari, tali tengah dudari, tali ngisor dudari dibuka. Brak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah kok jenazah iki dikrokoti ula, Pak. Tibane sing obah duduk jenazah tapi sing obah ulane. Spontan Sayyidina Abu Bakar, "Bat golek kayu tak gepuke ulane." Diuncali kayu ula ajeng digepuk kanthi kuasane Allah. Lah kok ula iki nyebut asmane Allah, nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin, lima taktulunani. Abu Bakar, enten apa sampean arep gepuk kula mateni kula? Abu Bakar, innallaha amarani an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula diperintah Allah, didhawuhi Allah, kok nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar, "Ula apa salahe jenazah iki? Kok awakmu didhawuhi kon nyiksa sampai besok dina kiamat?" Ula jawab, "Salahe sepele. Niki biyen nalikane urip ning Selodono, urip nang Blitar, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah." Tiang niki biyen nalikane urip ning donya, bedina krungu swara adzan tapi ra budal jamaah. Krungu azan gak budal jamaah, sok ning alam kubur dicokot karo. Krungu azan panggah ndelok TV gak budal jamaah, sok lek mati dicokot.
Bu, musolane iki enek spekere apa ora? Tulung dukno ae. Timbang wong kene sok lek mati dikerokoti resiko lho Pak. Lha iki malah kok dhuwure kok kei wesi karepmu piye iki? Iya lha iki akeh sing krungu ya. Malah saiki lek gawe menara bih tak batin. Lha iki lek wong daerah kok kudu mlorot itu. Iki lek wong kene sampe ra jamaah lah ya resiko tenan. Bu, jamaah nggih. Enjing-enjing budal nang musala jamaah, nek tanggane gak budal aja dilokne. Sampeyan mlaku karo muni ula. Nek muter TV krungu azan, TV-ne dipateni Bu nggih budal. Anake kok takon, "Bunda, pendak enek azan kok dipateni TV-ne?" Jawaben ula nduk, ula. Benjing lek krungu azan subuh tulung Bu, bapake Caca. Sing paling berhak jamaah iki bapake Caca, digugah. Krungu azan dipijeti kentole ya subuh, jamaah ya jamaah. Kok panggah molet munggah ning pupune ya subuh ya jamaah ya. Kok panggah molet munggah ning bangkeane yo. Rodok nemen lek mumitet bianterno suaramu cedhekno kupinge ya ula ya ula. Lha kok sing wedok malah jerit, lho kok ulamu to sing tangi ya. Kowe iki lho jamaah. Lho tenan Pak, tenan. Niki sing tukang azan subuh rawuh nggih. Menjing musolane didelok tambah apa ora jamaahe. Nek ora tambah bar komat bengok ulo. Lha kula iki rawani, Pak. Kula niki gak kitang karo sopir iki lek salat jamaah. Kula niki wau ya kok terus koyo gak penak ngoten lho. Lho nggih, kula war budal niki ya ngimami jamaah cek teng masjid. Lagi budal. Jam pira kula wangsul ngaji. Dilalai lek pancen kulino jamaah tenan. Ya krungu azan mulai ngaji ini biasa Pak. Kula turu sak sret azan masjid. Jamaah gak penak salat dhewe. Wedi dicokot. Bu. Subuh sesuk ulamu gugahan ya Bu. Jamaah iki jane abot apa ora to? Jamaah iki jane penyebabe mek sitok Bu kulino wis to kulinakno Pak. Wong lek kulino jamaah ra penak. Mula sampean kulinak. Lho nggih, wong lek kadung kulino jamaah ra penak. Apa-apa mergo ku wong sing sregep jamaah duduk kiai Pak. Duduk. Sing sregep jamaah duduk alumni pesantren, duduk pengurus NU. Wong sing sregep jamaah duduk wong sing omahe mepet musala duduk. Wong sing sregep jamaah iki mek sitok wong kulino. Era kulino abot tapi lek wis kulino sampean tak kei resep lek iso bangun tuh sebelum subuh Pak diterampil nih kulinak nih bar ngono salat sunnah apa kita tahajud gak kita ngrong rakaat tahajudan ngenteni azan subuh ki budal nang musala nang wah mening kuwi Pak mening mula sampean iki kadang tak kula iki lek ngimami subuh dikritik wong Pak. Mergo kula niki cepet krungu azan budal ning masjid kula salat sunah rakaat komati. Lah nyapa kula bulan tak atur aku nyapa to lek imam subuh kok komate cepet. Kula kepengin wong-wong iki tangi to sadurunge subuh. Gak ketang rong rakaat tahajudan bertahajudan ngenteni azan budal nang masjid nang musala. Kok teko musala gek ndang munggah. Lah lek engko munggah wong-wong iki sing telat jamaah mergo nyapa pancen tangimu ki bar subuh. Lek mutangi iki ngenteni imam apa muadzin azan ya kepontel-pontel lho kok sing disalahne sing imam kok cuwepet lah tanggumu bangkong iki lho ayo jamaah wis telu niku digondeli siji panganane halal nomor loro aja adoh karo kiai ulama nomor telu ayo salat jamaah wong ki nek salat jamaah pancen dijamin karo Kanjeng Nabi yarfa'ullaha lahu azabal qabri sok ning alam kubur didohne sangka siksa kubur sangka fitnah kubur ning donya duwe ngamal sitok istimewa tapi istiqomah jamaah ya tenan sampai enek redaksi karo Kanjeng Nabi wong lek istiqomah jamaah la yusibu faqrun fi dunya ning donyane gak dikai melarat umpama dikai melarat dikai mana sing akeh syukure
Nyapa to nandur pari ame dibiadok tikus ndak wate jamaah. Nyapa to bakul cilok ame numplek ndak wate jamaah. Nyapa to kiai kira megai kok duwite akeh ndak jamaah. Nan ayo jamaah. Nah jamaah ini hasil dari Isra Mi'raj, nurune perintah salat. Lah salat sing istimewa salate wong jamaah. Pun niki kang saged kula aturne, kula mboten ngomongne Isra Mi'raj langit siji petuk sapa, langit dua petuk sapa, ning swarga ro sapa, ning neraka ro sapa, ora tak jelasne wektune wis bengi. Jane iki sing arep tak omong niki luwih apik timbang sing mau, tapi wis bengi. Apik sing arep tak omongne tapi wis apik iki critane Isra Mi'raj iki, tapi wis bengi kok. Apik sing arep tak critakne iki timbang mau lah, tapi wis apa ngene esuk tahun ngarep undang neh ngene ya. Ora ngono ora kok undang neh aku. Mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra-putri saleh-salehah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Mugi-mugi sing rawuh ya Allah, lamun sedo panjenengan paringi husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa jadibnal fawaqis sama zuhara min abatan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khosoh dzurriyyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis pengaosan menika ya Allah. Khususan khosoh dzurriyyahipun sedaya warga Selodono Kabupaten Kediri ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon usul khosah panitia, usul khosah Pak Lurah, estu menawi wonten atur kirang saking pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.